Sampun Pak, matur suwun. Nggih. Eh? Lah nyak wis nyanyi lho, jambu alas. Dogemak bunder-bunder. Krasa penak munyer-munyer. Kelingan manis asemé. Jor kelingan ramah gemoyone. Sayange karep atiku lakon kadi bojone sayange wis duwe bojo semut biru rondo ojo direbut Surya Chandra sumpah yang mati yang kolasi dari kami sikap hati ora bakal ganti. Terus wis ya. Pak, jam balas. Sampun, Pak. Urung. Urung. Pak emu asem ya. Jam balas kulite ireng sing digagas ning gone peteng. Nak pak e ora. Pripun, Mas? Nemoni sini ngomah. Pak e, jam balas kulite ireng sine ngomah bolak-balik meteng. Iya, Pak e. Niki mang bacok mawon, Pak. Pak e, putrane pinten? Putra jenengan pinten? Bucah cilik iki 50. Iki semut apa anak? Nyauri anake piro 50. Iki peliharaan apa? Sayange, eh? Apa mau? Peliharaan. Apa? Peliharaan. Aja dipedhot to. Peliharaan. Nek ngomong ki sing kalem, Mas. Eh? Aja sok cepet-cepet ngono, nek. Kalem. Wong ki nek ngokeh nek lho, mau meliharaan ya to. Oh, heeh. Nek nak coraku yo peliharaan. Nah, ya kalem. Eh? Kok kalem-kalem peliharaan. Peliharaan oke. Ayo, Mas. Sayange wis duwe bojo. Sayange aku wis kebajut tresno. Surya Chandra, Bapak Hendri Suseno, KPRA Sabri. Jambu alas kulite coklat, sedika kasa iki minggat. Ada gula, ada semut, durung rondo ojo direbut. Yeay! Sampai
sida cakep. Ya, MC ini ganteng balik. Guyu ora boso, anake sapa iki? Guyu. Abak metu aku. Sayange wis duwe bojo. Wes kepracut tresno.